Obral bos sih. Apa sih bobral? Gila lemari sliding 3 pintu. Full kayu jati. Regane piro? Gurong juta 700. Yo ngawur iki tenan pura. Tenan iki real ora ping ya ora tambahan apa-apa. Gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Madura. Sepilno barangnya mas. Lah sing kene iki lho bos. Bahaya ki glowing jerone iki. Jero jalan laci oleh, kan jalan laci yo gak apa-apa. Ya iki sing bagian kanan. Sing bagian tengah dolan bos. Gantungane. Los ke atas. Carane banyu gamis ora nyangkut bawah. Iya toh? Iki sing tengah. Dan sing kiri, sap-sapan kabeh. Isine baju akeh ngurung juta 700. Pintune pintu geser. Berarti bukake minggir mas ki bukake iki. Nah, mikir ya, sing penting wong iso ngadeg ning ngarepe lemari iso buka. Iya toh? Wis Wah, ora yo, heeh. Kayune yo jati. Wis full jati kabeh. Regane ke piro sing tenanan ae nek gergo? 2.700.000 real. Wis ora tambahan apa-apa, gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah sampai Madura. Wis ta pokoke aja kuwatir. Nek wedi ketipu, nek order ya ora usah nggo DP, ora usah nggo bank muka. Iya toh? Barang dikirim teko omah dicek sik, ora sesuai ora kayu jati, aja diterima. Nek pesen piye iki kok murah men ki? Link pemesanan di bawah bio profil Sujud Mebel Nusantara. Engko di bawah bio profil langsung eneng nomorku. Langsung terhubung neng aku dhewe admine. Wis genah, Bro. Oke, Bos. Iya.